ingkang kula banggaaken. Mugi mboten supaya dumateng sedaya para tamu undangan ingkang sami berdiri jumeneng adek, muga-muga imane kanthi jejeg, sing padha lenggah ngliyasah, sing padha ahli ibadah, sing lagi sakit nang ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunan ilang wudune, sing lagi lara mata ilang ilang larane, dipun paringi sehat wal afiah, dipun paringi giroh semangat ibadah. Allahumma sedaya para tamu undangan, santriwan santriwati, jombloan jomblowati, mbah kakung mbah putri, sing perawan-perawan muga-muga cepet dapat suami, sing joko-joko dan cepet rabi, sing duda rondo enggal lulih ganti, sing tua-tua muga-muga pada cepet cepet entuk rejeki enggal lunga kaji. Allahumma para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah, sallu ala nabi Muhammad. Ana salah satunggaling pangandikan pilih innama ahli kubur tu'radu amalal ahlihim fit dunia. Ternyata jenazah ana ing alam kubur oleh Gusti Allah menika dipun paringi pirsa sak kelakuane zuriyah ahli waris keluargane sing tesih urip nang alam dunya. Mula kenapa dinten menika kok suasanane rada penter tapi kok ternyata mendung? Niki ternyata almarhum almarhumah ingkang dinten menika dipun haul derek hadir wonten ing menika majelis saged meriksani nopo ingkang dados amal jariahipun keluargi lan sanak seduluripun. Pramila asli adat tradisi lan acara haul niku adalah cukup maca surat Yasin, ngumpulaken keluargi, maca Al-Qur'an, niku pun diwastani acara haul. Soale akhir-akhir niki tiang awam podo salah paham, dikirane acara haul niku acarane keluarga sing sugih-sugih tok. Soale jan onten tiang sami ngendikan bilih sak niki nek haul mboten nyembelih sapi ora mantep, nek ora ana panggung jare ora meriah, acara haul nek ora nanggap mumpuni jere kurang marem. Padahal asli esensi saking nilai haul adalah ngumpulaken sanak sedulur teng daleme podo maca surat Yasin. Surat nopo? Surat Yasin. Niku acara haul asline. Tapi kenapa dinten niki kok Pak Ahmad Rustadi, Ibu Muntasanah sak keluargi wontenaken acara haul kok semeriah ini? Nganti damel acara tukul kembang benang teradagan, modale kathah sanget niki nanggap mumpuni bu. Yo ditung bareng-bareng, panggunge duit, backgrounde duit, rebanane sound systeme teradagane seneke mumpuni. Malah jere akeh dewek. Temenan apa kinyung bagiane akeh dewek? Ya jajal engko tek titeni. Diki saestu Pak Ahmad Rustadi, Ibu Muntasanah dudu lagi pamer, dudu lagi sombong. Justru niki diniataken damel amal jariah kangge supaya almarhum almarhumah teng alam barzah saestu-estu didongaaken tiang kathah kanthi wau sampun dipun mulai tawasul padha ngucap tahlil. Mudah-mudahan anda dosaken almarhum almarhumah sedaya dosa-dosanipun dipun ampura dening Gusti Allah, dipun paringi padang jembar kubure, dikampilaken hisabe. Amin Allahumma. Mula acara khol niku adalah acara kangge ngelingaken kulon jenengan sing tesi pada urip. Sebab ternyata ngendikane Allah, fa idza jaa ajalluhum la yastaqiruna sa'atan wa la yastaqdimun
lamun wis teko titi mongso ajaling menungso ka iso diundur, ka iso dijokno, walaupun namung sesaat. Jenenge pati tekane ra disangka-sangka, tekane ra dinyana-nyana. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri, bisa? Oh ya wis tak balik. Utawane nyong keri jenengan duluan, monggo. Jare iki karepe diwalik. Wis diwalik kasi protes. Jenenge pati tekane ra disangka-sangka ra dinyana-nyana. Nganti sertifikat renang bae ora kanggo. Bukti nyatane putrane Pak Ridwan Kamil, putrane Pak Gubernur Jawa Barat almarhum Emril punya sertifikat renang. Nek wis duwe sertifikat renang berarti tidak hanya bisa berenang tapi mampu untuk berenang. Nek mampu untuk berenang ana wong tenggelam maka piyambake iso menyelamatkan dengan SOP yang berlaku dengan baik dan benar. Tapi nyatane nek pun ajal teko sertifikat renang ora kanggo. Nyatane putane Pak Ridwan Kamil malah sedo dalam keadaan syahid akhirat. Geniku dengan keadaan tenggelam berarti malah sertifikat renang ora kanggo. Apa maning panjenengan sing mung sertifikat vaksin? Jenenge pati tekane ora disangka-sangka ora dinyana-nyana. Mulane kenging nopo Gusti Allah menghendaki kita lahir teng alam dunia keadaane sae, maka kondur teng ngarsane Gusti Allah harus dalam keadaan radiyatan mardiyah, harus dalam keadaan ingkang sae ugi. Kullu mauludin yuladu alal fitrah, kulon jenengan sedaya lahir teng alam dunia keadaane apik, maka kondur tengarsane Gusti Allah harus dalam keadaan bin qalbin salim, harus dengan keadaan ingkang selamat. Mula niku karena orang ngerti kapan anggenipun kondur tengarsane Gusti Allah, nasaihul ibad ngelingaken pilih menungsa urip nang alam dunya ken mados kebiasaan ingkang apik. Sebab ternyata Gusti Allah nyabut nyawane menungso akan disesuaikan dengan kebiasaannya. Sing biasane ibadah dipundute karo ibadah, sing biasane sholat jamaah dipundute karo sholat jamaah, sing seneng tadarus Quran matine ketika lagi karo moco Al-Quran, sing seneng sholawat sedone karo lagi moco sholawat, sing seneng poso sedone pun waktu lagi ngelakoni poso, sing biasane ceramah matine ya karo. Matine karo ceramah ya apik sih, tapi kan eman-eman amplopi urung tertampani. Gusti Allah ora urusan masalah amplop. Maka nasaihul ibad mengingatkan nek wis duwe kebiasaan apik aja sampai duwe pikiran kepingin ngerampungi utawi kepingin menyudahi. Aja sampai wis duwe amal kebiasaan saya kok kepingin mandeg. Contoh, biasa sholat jamaah teng masjid Rowo Kele. Mereka masjidnya sebelah pundi? Sebelah Amerika. Ya Allah, kayaknya udah wong kene dadi takon karo sampean bu. Ibune mergo astone tangan nyekel HP sebelah astone sebelah kiri karo kipas-kipas. Ditakoni masjidnya sebelah pundi, nggone semur kore gitu. Sepola pole wong Rowo Kele. Kinya lu takon temenan anu gara-gara ne pancen ora ngerti masjidnya sebelah ngendi. Wis duwe kebiasaan sholat jamaah teng masjid Rowo Kele. Aja sampai duwe pikiran kepingin pindah masjid gara-gara ora cocok karo imame. Ana wong kene modele kaya gue.
Akeh. Mangkat bonge. Nasihul ibad ngelingaken nek wis duwe kebiasaan apik aja sampe duwe pikiran kepingin rampungi. Saleh ngeten niki modele nasihul ibad. Ibune biasa sholat jamaah teng masjid. Satu ketika awake mriyang jan bener-bener mboten saged tindak teng masjid walaupun mboten saged sholat jamaah teng masjid. Tapi karena wis kebiasaan sholat nang masjid, walaupun sholatnya nang rumah, tetep ganjarane pahalane sholat gede ne, kaya dene sholat jamaah nang masjid. Alhamdulillah. Cek suara dulu sebelah ngisor wit. Assalamualaikum. Tekan buri kana halo. Iya masih sadar. Alhamdulillah. Jangan gue ngaji kayak lagi piknik tamasya nggih Bu nggih. Nang karangan nggawa kelasa dewek ora keduman senek malah kaya-kaya banjir ngajine nang pinggir rawa. Alhamdulillah ikhlas nggih, ikhlas nggih. Jenengan ngertos ki kenang apa anak gombal dikuel nang kene ki golap men ora keringeten. Jadi alhamdulillah derek seneng niki nek ngajine semangat kados niki rampung selesai jam pinten mangke? Jam pinten? Cit. Kene jenengan protes melu mbayari ora? Suwe temen nganti jam 5 umung gak bisa setengah 3. Mudune jam 5. Berarti ngajine rong jam setengah. Kuwi ngundang apa ngontrak jenengan? Lu ngaji ngene rong jam setengah. Ya mudah-mudahan sampai pun acara boten wonten halangan satunggal pun menapa. Allahumma. Allahumma. Ken matos amal kebiasaan ingkang sae sebab Gusti Allah akan mewafatkan manusia disesuaikan dengan kebiasaane. Bu. Bu. Kula badhe tanglet niki. Kan ngajine nganti jam 5 sore. Kula paringi pirsa. Pinter karo cerdas kuwi beda. Nyong awake ngerti kok malah jenengan guyu. Ora kena dicak serius temen yakin. Pindari ngene. Non sewu pak. Pinter karo cerdas niku benten. Pinter niku karena dibentuk. Pinter niku karena dilatih. Pinter niku karena gelem belajar. Tapi nek cerdas niku karena keadaan. Cerdas niku karena kondisional. Wong nek tesi urip niku nembe saged mikir pinter. Tapi nek wis mati nembe saged mikir cerdas. Kula ulang. Pinter niku karena dilatih. Cerdas niku karena keadaan. Wong nek tesi urip niku nembe saged mikir pinter. Tapi nek wis mati nembe saged mikir cerdas. Bukti nyata niki nggo ngecek sebelah kanan. Assalamualaikum. Niki merga barbada berenteng duit akeh nyong arep takon tapi ora sangel-angel Bu. Jawabane nganggo logikane bocah SD mawon. Kula badhe tanglet nun sewu Bu. Antara ban bekas karo emas sekarung niku lebih larang ban bekas apa lebih larang emas? Nah, kuwi jawabane wong pinter. Jelas dong, ban bekas karo emas sekarung luwih larang emas sekarung, betul. Tapi ana wong ora bisa berenang. Ora bisa ngelangi kecemplung blumbang gelagepan ketilem. Lah kon milih antara ban bekas karo emas sekarung, kira-kira luwih milih emas sekarung apa ban bekas? Nah, kuwi jawabane wong cerdas. Oke. Pinter niku karena dibentuk, cerdas niku karena keadaan. Soale nek wong esi urip ora mung pinter, tapi ternyata licik wong pinter. Licike wong esi urip, Bu, kepingine ora mung ban bekas tok sing kecandak emas sekarunge digondol. Kuwi licike wong tesi urip.
Tapi bareng wis mati nembe saged mikir cerdas. Ternyata antara banda dunya karo salat esih lebih penting salate ketimbang dunyane. Antara plesir karo ngaji esih lebih penting ngajine ketimbang plesire. Tapi bisa mikir cerdas begitu bareng wis nglakoni mat. Ibu-ibu pada batin, oh, dadi kesing letak nang jero kuburan lagi mikir cerdas, mang gua cetak bisa ngomong lan kulon jenengan krungu, kepingin sinang alam kubur kuwi balik maning marang alam dunya, kepingin dandani ngamale, kepingin dandani solate, banda sing diduani kepingin disodak uih kabeh. Sebabe napa? Tengkene Al-Qur'an sampai Gusti Allah ngendikaaken, kabeh mayit, kabeh menungsa ketika nyawane dicabut, nyawane ku ngucap karo Gusti Allah, engko disit Gusti Allah. Engko. Enteni sedhela. Kula janji kali jenengan, nek kula nggone mati ditangguhkan wektune seprapat jam bae Gusti. Kula janji kali jenengan. Kulur dandani ngamale kula. Banda sing tekumpul-kumpul kula sedakoaken kabeh Gusti. Kula janji kali panjenengan, tulung kula nggone mati manten dulur dhisik cethithik wektune. Saben nyawa ketika dipundhut teng ngarsane Gusti Allah ngucap kados niku kabeh. Maka nikilah kene napa tesih teng kene nasihul ibad. Nek ana wong lagi sakaratul maut, bacakanlah surat Yasin. Surat napa? Menurut nasihul ibad, surat Yasin diwaos teng sebelah wong sakaratul maut, setiap satu hurufnya akan dados menurunkan 10 malaikat. Sing 10 malaikat niki dados benteng, dados tameng, dados temboke wong sing lagi sakaratul maut supaya telingane mboten dibujuk rayu teng setan. Sebab ketika nyawa empun dugi tenggorokan muncul dua makhluk geniku onten malaikat amal dan makhluk yang kedua muncul namanya setan. Yang pertama malaikat amal, sinten malaikat amal? Salat kita, puasa kita, zakat kita, sedekah kita, amal soleh sing kula njenengan lakoni ngesuk ketika lagi sakaratul maut malik dados malaikat namanya malaikat amal. Tapi muncul setunggal makhluk malih jenenge setan. Setan iki merongrong telingane sing lagi sakaratul maut. Ketika kita lagi ngucap janji karo Gusti Allah, engko disit nyontek dandani ngamale kula, nyong kepingin sholat, nyong kepingin sedekah. Ketika kita lagi ngucap kados niku, setan ngerong-rong kuping. Prep. Urusan data kemaki. Dodok kon nek urip sedekah maning, kelingan anake pitu dadi wong kabeh. Langkah sing dadi cempe. Mending duitnya nggo tuku dongkelan sawah. Warisan. Daripada nggo sedekah, mending nggo tuku enme karo PCI. Cep nambahi gelang. Niku setan ngerong-rong seperti itu. Mulane kenapa? Ikilah pentinge wong tua nitipaken putra-putrine teng TPQ, teng madrasah, teng pesantren supaya anak bisa pada maca Al-Qur'an, dongakna lan kirim jadah doa karong sing nang alam kubur putra putri nekon padanga ngaos karo kiai ora basa. Ulangi kula panjenengan sedaya rawuh wonten mriki niati-ati siji badhe ngaji sing sepuh mboten usah basa karo sing enom kan kudune sing enom basa karo sing sepuh. Soalnya nopo kok putra putri ken sami ngos ken sami ngaji nek lare sesukses apapun, sepinter apapun nganti ngilmu nek sundu langit bisa geraji angin ibarate, tapi kok orang ngaji yora bisa ndongak na wong tua. Siki kan anak buku Yasin mumpuni. Iya ngono. Tapi ketika tiang sepe sedo bukannya anak maca Al-Quran malah rebutan warisan. Deling nanang tangga nekang, mereka harus pada gede tua.
Wong tua sedot itu dikirim donga. Yalah nyontok gawa buku Yasin. Merga kawit cilik orang ngaji, sing diwaca duduh huruf hijaiyahnya, sing diwaca tulisan latine Bismillahirrahmanirrahim ya Asin. Sineng jero kebure tenger-tenger didongani malah ya Asin munine. Iki pentinge ken sami ngos ken sami ngaji. Bu cita-citane dadi kapolsek, dadi polisi, dadi tentara, dadi lurah. Cita-citane dados guru, dados pejabat, dados gubernur, dados presiden. Tetep buta-buta ken sami ngos ken sami ngaji. Soale napa? Justru ngendikane Syekh Abdul Qadir Al-Jailani di dalam kitab manakibnya, santri adalah orang-orang yang sukses di masa depan. Orang nasi ngamin temen segede tuane semena datak dipaksa. Kenapa santri sukses di masa depan? Karena ngendikane Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, pertama, santri niku telah punya landasan ilmu namanya ilmul ulama, nahwu shorof, hadis, tafsir, fikih niku ngelotok jenenge santri. Ringetnya umit leweran aja gini, ceramah mabuk semangat banget lah. Yang kedua, santri niku sampun belajar siasatul mulki, melek dengan keadaan zaman. Jenenge santri niku pinter masalah ilmu bu, napa malih ilmu formal. Lare santri juara olimpiade sains kathah. Santri juara gawe robot tenggene tingkat internasional kathah. Contoh niki rebana, nutuk rebana ketone sepele. Wong kula jenengan sedaya maca selawat ora usah diringi rebana be apik. Tapi kenapa ana alat jenenge terbangan wonten rebana, wonten kosida, wonten gambus? Niki namanya mengimbangi zaman. Ketimbang wong wadon dolanan HP kerenggat-kerenggut nini-nini TikTokan. Kerenggat, kerenggut, kerenggat, kerenggut. Ini ketimbang kerenggat, kerenggut dolanan TikTok. Kan Nabi rebana dadi maca solawat. Bok jere sapa gara-gara diri rebana dadi seneng maca solawat. Ya wis pikantuk syafaat, nambahi mahabbah karo Kanjeng Nabi. Allahumma, Allahumma. Namanya siasatul mulki, melek dengan keadaan zaman. Tapi kurang ngerti ngaji tok, ora gelem melek dengan keadaan zaman. Hanya ngerti fikih tapi enggak mau mengikuti zaman. Siap-siap hanya akan jadi bonekanya orang-orang yang berpolitik busuk. Sekondure mengerti ilmu politik ora gelem ngaji. Siap-siap hanya akan menciptakan gerandong-gerandong di masa depan. Sinten gerandong-gerandong di masa depan? Menaspal, diuntal besi, dilek semen, diplok, jembatan dikerikiti nganti kadal be diuntal. Suh nyong. Kula niki ngelingaken, nek ana jaman seniki, wong kok sampe nun sewune merendahkan derajate santri ataupun melunturkan niatin jenantian sepuh badan nitipakan putan yang pesantren. Santri sih ngerti apa? Palingnya lulus yang gedadar gedodor sarungan trok. Hello, jenenge santri nikum pun dipun paringi fasilitas teng pemerintah. Hari santri pun diperingati 22 Oktober. Jenenge santri niku siap beradaptasi di masyarakat. Lulus saking pesantren macul bisa meneki kelapa kecil dandani gendeng bocor pinter kesambre bledek besi urip. Ndak ada saya niatan untuk membandingkan antara formal kali pendidikan agama. Hanya sekolah tekan sarjana tapi orang ngaji, walaupun S2 titel magister, lulus kuliah kok terus macul, kan kurang pantes. Walaupun jurusannya pertanian, lulus kuliah S2 terus macul, kan dideleng kurang kewes bu. Tapi jenenge santri, so pahit-pahitnya santri, lulus saking pesantren kok macul, tetep berdasar ilmu bagaimana bersosial dengan baik di masyarakat. Keprok disit kok.
sing keprok utangnya lunas kabeh, sing amene banter ketara utangnya akeh. Lulus saking pesantren, lanjut nyalon lurah, pantes, nyalon DPR, pantes, bahkan masuk teng akademi kepolisian, santri lulus khotam 6 juz, silahkan masuk polisi gratis tanpa syarat. Orang percaya takon orang Pak Kapolsek. Keprok maning orang apa-apa. Menagi keringetan ben bergelorasan gawe. Betul percaya tanglet kali Pak Kapolsek. Santri niku dipun fasilitasi luar biasa dan direwangi oleh pemerintah. Walaikum pun leres ngendikane Syabdul Qadir Al-Jailani. Betul percaya tanglet kali Pak Kapolsek. Malah kula nggih curiga karo Pak Kapolsek hari ini. Jangan-jangan Pak Kapolsek bisa jadi polisi dan baloknya tiga niku gara-gara khotam 6 juz. Leres nggih Pak Kapolsek, subhanallah. Terima kasih Pak Kapolsek, hari ini saya sudah dikawal. Makanya ini lo supirnya kulon pun ditelepon kali Pak Kapolsek langsung. Kulon makanya ini pagi ngisi pengajian saking Perembun, saking Bagung. Saking Perembun, supirnya kulon ditelepon. Pak, makanya anu mobilnya Mbak Mumpuni langsung landing. Mau nanti gini Polsek rawa keleng ya. Lah nanti apa sih, ajeng kulon kawal. Ben muni wiu, wiu, wiu. Lo kebangki kali Pak Kapolsek rawa kele dua kali ini. Kalau semanten beliau nggih ngasto wonten ing Jatinegara Sempor. Saking Sempor beliau mutasi pindah wonten ing rawa kele. Sugeng rawuh Pak, nembe 3 bulan iki nggih Pak Kapolsek. 2 bulan ini beliau menjabat wonten ing Kapolsek rawa kele. Mudah-mudahan saged amanah, berkah, manfaat, naik pangkat Pak. Iya, sekarang kan udah baloknya 3. Nanti kondur langsung mawar 1 kompol. Mohon izin Pak Kapolsek, dulu kakak saya itu nyalon tenggene polwan dan semuanya kanca-kancane mendukung supaya mlebet tenggene polwan, tapi ternyata keluarga besar dan Pak Kiai niku melarang kakak saya jadi polwan karena kakak saya laki-laki Pak. Sing akhire kula sing lanjutaken cita-cita kakak saya. Kula nyalon teng polwan, tapi teng polwan jan sama sekali ora ditampa, langsung ditolak mentah-mentah. Kenapa? Yang pertama dhuwure ora mencukupi. Wis tekilane wingi mung 150 cm. Lajeng yang kedua untune pating crongok. Jebule gak masuk teng gene polwan, sing akhire kata sing menganjurkan supaya untune nyongkon ditralis. Apa ke jenenge? Ah, di bendrat. Jadi adine polisi ora bisa, jadi polwane langsung mboten saged. Akhirnya kalau banting setir Pak Kapolsek. Kemarin kalau ngebet banget nih, aku kepingin jadi Bayangkari. Pengen jadi istri polisi. Saking ngebetnya kepingin jadi istri polisi, kalau niku sampai ngapalkan Tribrata Pak Kapolsek. Tetep wis diapalan Tribrata nanti apal mboten saged dados Bayangkari. Akhire wis lah dadi pecute polisi bae kados niku Pak Kapolsek. Mohon izin Pak AKP. Pak AKP sinten iki asmanipun? Bapak AKP Sumaryono. Alhamdulillah asli Cilacap nggih Pak. Nusa Wungu nggih. Saking Nusa Wungu berarti tanggane kula. Terima kasih Pak Polisi telah hadir langsung beserta anggota ngawal kula. Kula nggih seneng mriksani Pak Polisi seneng pengajian dalam rangka dandani citra polisi. Terima kasih Pak Polisi. Sing penting dadi polisi anger menteng kelek nang tengah giling ati-ati malaikat saben detik mentelengi. Wong ibune maring pasar numpak motor nganggo sendal jepit be ditilang ya Bu ya. Tapi mien, gue aturan mien, sikim pun berubah. Terus saya Pak Polisi, yang jadi tentara Pak Babinsa, terima kasih. Pak Babinsa TNI angkatan apa nih? Oh TNI AD, terima nasib ini apa adanya. Sing sabar nih Pak Babinsa. Terima kasih nih ke aparat-aparat abdi negara. Berarti kalau polisi TNI ini kan abdi negara nih. Kenapa disebut abdi negara? Karena masih mengharapkan gaji. Pak Lurah rawuh mboten Pak Lurah. Sing pundi Pak Lurah? Oh,
Pak Lurah, Pak Lurah juga abdi negara, soalnya tes sing arep-arep gaji plus bengkok. Termasuk mumpuni, mumpuni nggih termasuk abdi negara. Kenapa kok kula tesi abdi negara? Karena masih mengharamkan amplop. Tesi mengharapkan amplop niki lah sing akhire diwastani abdi. Soalnya kalau banser niku titelnya sudah berkhidmat. Napa niku berkhidmat? Nggih niku wis ora ngarep-arep apa-apa. Nek banser nderek NU niku wis pokoke ngawal dengan tidak mengharapkan gaji, jangankan gaji bayaran, kadang-kadang rokok be ora metu. Nggih niki bansere langkan iki. Oh nggih, karena bansere dados panitia sedanten sakniki bansere mboten katokan tapi sarungan kabeh. Leres nggih Pak nggih. Matur sembah suwun niki ngaji sampai jam 5 sore. Estu. Ngaji sampai jam 5 sore bapake kuat? Sampai jam 5 sore kuat? Ibune sanggup? Ibune sanggup, bapake kuat nyora melu-melu. Napsi-napsi dewek-dewek urusane. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Sadering lanjut, kula nyuwun bantuan sangat niki Pak Panitia. Niki kula rasa-rasa jan panggung iki pating kerembut. Diduk sebelah kiri kowe mendusule sebelah kanan. Kula nyuwun piyayi kalih untuk gotong mejane diandhapaken mawon. Soale niki ana lemper ana remarem nggih. Mas senggane kiai ceramah karo mangan nggih. Ora pantes banget nggih. Teng andhap mawon nggih Pak Ustaz nun sewu sangat. Ngeradun niki kula bocah perintah kali tiyang sepuh nggih. Matur nembah nuwun. Soale niki kula nek ngaji biasane kali playon Pak Ustaz. Dados kedah ngangge lokasi ingkang rada jembar rada liar niki bener-bener panggungi mantan pating kerembut. Ditek sebelah kiri mendusul sebelah kanan. Nggih matur sembah suwun sanget. Alhamdulillah matur nuwun Pak Ustaz. Niki malah ngerepoti lan nyeradu niki kula santri perintah kali Pak Ustaz ngapunten sangat. Mudah-mudahan sampai pun acara tan sambet manfaat maslahah barokah Allahumma. Sing deleweran keringete nganti blobor celake, mudah-mudahan dadi melu blobor kabeh dosane Allahumma. Aja sira banget banget nggonmu bunga ana dunya malaikat juru pati lirak lirik marang si. Oh nggih niki karena wis seragaman wis semangat niki saya sawer dulu biar tambah semangat monggo. Nggih sami-sami giliran apa saweran gone napani banter. Kula seneng nyawer santri ketimbang nyawer biduan. Nek santri niku kan belajar mendawamkan solawat. Tapi nek biduan alhamdulillah sandriki kata biduan ngagem jilbab. Muka-muka diparing istiqomah Allahumma. Cuma jenenge biduan ya rata-rata bajune seronok kurang bahan. Masa ndek Gunung Merapi karo Gunung Merbabu ditonjol-tonjolna. Ndek wudul disoki celobong udara. Anggo rok mini rok pacet maaf belekan buri nyerempet silit buri belekan ngarep nyerempet silit ngarep. Lah wis kaya kowe kok nggone numpak motor metatak. Kan dadi SMS maaf silit tembletek separo. Cara berpakaiannya kalah karo buah nang pasar. Seniki buah nang pasar kan malah pada kelambenan. Apel kelambenan, pir kelambenan, jeruk kelambenan, jambu kristal, buah blimbing. Nyong mlebaring rawa kele dikawal karo Pak Kapolsek nyong iki werwana ketewel pada jaketan. Apik banget mbok rawa kele ketewel be pada jaketan. Langgere nang rawa kele ketewel pada jaketan, berarti nang rawa kele ketewele wong beriman. Lah ngerti syariat, ngerti aturan. Angger nang rawa kele ketewel pada jaketan, nang apa malah ketewele wong wadon ora dibrongsong. Na'udzubillahi min. Maka yang pertama acara haul niki adalah satu peringatan kangge kula panjenengan sing tesih urip pingin carane bayangkan niki. Allahu yarham para sing dipun hauli dinten menika almarhum Bapak Dul Rahman, almarhumah Mbah Sartimah, almarhum Bapak Slamet. Niki piyayine pun boten nonton, Bu.
Lah kok jenengan kumpul rawuh wonten mriki kangge kirim donga kagem piyayine? Berarti selama hidupnya insya Allah amal soleh yo apik tansah istiqomah sehingga pun boten nonton tetep bisa gawe manfaat. Kalau ulang piyayine pun boten nonton lah kok tetep saged damel manfaat. Bakul cilok, bakul es, bakul pentol laris gue nyambut gawe kerja nang kene. Betul bu, jenengan tiker kelasan ikut tumbas harga 5.000. Nanti bakul plastik bepayu, grup rebana dadi uli saweran, tukang sound system bisa melu ngode, sing tratagane, sing panggungnya bisa nyambut gawe. Piyayine pun boten nonton, tapi tetep esi bisa gawe manfaat. Niki kan satu teguran. Muga-muga ngesuk ketika kulon jenang sedoyom pun boten nonton dipun berkahi anak-anak sing pada bekti gawe acara khol dongak nawong sing pada tiang sepuh sing sami sedo. Amin Allahumma, amin Allahumma. Dan pertinyi ini niki Bapak Ahmad Rustadi Ibu Muntasanah damel acara ngaji niki kok kenapa bulan Syawal? Karena kepingin dipun berkahi wingi Ramadan wis full nglakoni ibadah, kepingin ngurip-urip ibadah tetap istiqomah. Jangan hanya jadi hamba Ramadan. Kula ulang. Kita setelah puasa jangan hanya jadi hamba Ramadan. Napa niku hamba Ramadan? Ngibadahe full ketika getole Ramadan tok. Mulane kenang apa setelah Ramadan disebut jenenge bulan syah. Syawal kui artine jengat. Ora ngandel temen krenyong. Kula ulang. Syawal malah bisane disebut Syawal karena Syawal niku artine jengat. Napa, Bu? Jengat ning pada makna ning jengat sing deling-eling aja jengate. Mbok nganti anak tanggane jenengan ora melu ngaji takon karo ibune, "Bu, ngaji karo mumpune oleh apa?" Jengat. Awal mula disebut bulan Syawal karena dulu tenggene padang pasir tanah Arab pas bulan Ramadan ora menungsane tok sing puasa. Jebule kewan-kewan jenenge unta teng tanah Arab pada melu puasa. Bayangkan, nanti kewan benghormati kepengin melu puasa Ramadan. Lah bareng Ramadannya selesai, unta pun gone nglakoni puasa rampung, akhirnya setelah puasa unta lanang anune pada jengat. Ya ora apa-apa kan kewan. Pantes bae wong wingi Ramadan gelem puasa be niku tanda-tanda kekuasaane Allah luar biasa. Wong ngatasé kewan unta gelem puasa. Nah, gara-gara puasane wis rampung, akhire karena kewan unta ya nu kewan, ternyata langsung melepas syahwatnya unta lanang anune padan jengat. Bapake jawab, "Oh." Mulane setelah Ramadan diwastani Syawal, ya kue bulan jengat. Menungsa ya kon pada bae, tapi kan walaupun menungsa jengat udu anune. Wong menungsa iki dicipta oleh Gusti Allah ahsani takwim, saapik-apike keadaan. Mergo wis diparing akal pikiran, diparing nafsu, sing jengat aja nafsune. Sing jengat iman takwane dumateng Gusti Allah. Sing wingi Ramadan full salat tarawih teng masjid, walaupun ini bukan bulan Ramadan tetep gone salat jamaah teng masjid kon padan jengat. Sing bulan Ramadan full tadarus Quran, walaupun ini bukan bulan Ramadan tetep gone tadarus Al-Qur'an kon padan jengat. Sing wingi full bulan Ramadan senang sodako, senang gawe amal jariah, walaupun ini bukan bulan Ramadan tetep gone sodako kon pada.
sing wingi bulan Ramadan full isine dina-dina zikir, tetep walaupun ini bukan bulan Ramadan gone zikir kon pada kayak gue Bu Sartina. Mulane wingi wis nglakoni poso 30 dinten, wis nyuceni ati, pantes saja nek bulan Syawal kita mendapatkan titel namanya Idul. Idul artine kembali fitri niku suci, wong sing bisa balik suci merga nyuceni karo puasa. Berarti wong sing duwe Idul Fitri ya wong sing puasa Ramadan. Ora puasa Ramadan ora duwe Idul Fitri. Duwene ya mung alor Idul Wetan. Idul Fitri cara wong Indonesia diarani Lebaran. Napa? Lebaran artine lebar puasa Ramadan. Berarti wong sing duwe lebaran ya wong sing puasa Ramadan. Ora puasa Ramadan ora duwe lebaran nih. Puasa ora tuku klambi anyar. Lebaran cara wong Cilacap diarani beda. Cara mriki rawa kelek. Sami. Badak. Badak asal kata saking badak. Badak artine setelah. Setelah apa? Setelah puasa. Berarti wong sing duwe badak ya wong sing puasa Ramadan. Ora puasa Ramadan ora duwe badak. Puasa ora umahe dicet. Iya, jenenge puasa ora puasa kuwi ora ketara. Wong malah Gusti Allah sing ngendikaken teng hadis qudsi, "As-siyamu puasane sampean menungso, baini wa bainahu hanya aku Allah dan sampean tok sing ngerti." Mulane wajahe wong puasa karo wajahe sing ora puasa kuwe padha. Ana baine nang kene padha. Pada baik. Soalnya puasa niku mboten saged caper karo mertua. Puasa niku ibadah sing mboten saged nggih pamer. Puasa niku ibadah mboten saged nggih cari muka kali wong liya. Soalnya nopo? Gusti Allah sing bakal maringi pahala langsung. Mulane wajahe wong puasa karo sing ora puasa kuwe pada. Pada baik. Sing wingi ora puasa metu saka ngoma wan-wan. Ternyata nembe mangan mendoan entuk 3.5. Lambene mandan klimis mundut anduk, lambene dilap mak sretet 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 kan ben lambene mandan ngeribik. Metu lawang mandan dilemes-lemes nah ya Allah. Ulah nenek wingi pas bulan Ramadan ana wong gawe story nang WhatsApp tulisane 3:30 sore lemes guys, itu perlu dicurigai malah. Jenenge puasa ya lemes bu, ora mangan ra nginum lah ngapain dadak gawe laporan. Kulane ngendikane Syekh Abdul Qadir Al-Jailani tenggene kitabnya ngene ku kitab Ghuniyah, wasyahru yusadu fi rizqil mukminin. Bulan Ramadan itu bulan ditambahkannya rizki untuk orang-orang yang beriman. Kok langkah sing amin? Terlambat. Dodok dipaksa maning. Ulangi. Wasyahru yusadu fi rizqil mu'minin. Bulan Ramadan adalah bulan ditambahkannya rizki untuk orang-orang yang beriman. Allahumma. Wong nek sing imane kuat bu, menu buka puasane mung nganggo sayur kangkung biar rasane nikmat. Betul. Tapi nyatane setelah saya meniteni dan menengeri, wong puasa malah rata-rata mangas. Wong puasa malah mangas. Nembebe sahur ngeblok wis mikir ngesuk jangan apa ya.
Nggih mboten. Lebar duri suplek nang pedangan. Sing gawe cendol, gawe dawet, sebuah sing tuku degan, sing tuku kelapa nom. Sing gawe santen, sing gawe lodeh, sing gawe sayur bening, sing gawe tege. Wis tuku sate, tuku soto, bewer bakso sing kemlecer. Mulane anggere ana DPR, ana lurah dilantik kuwi jendongane ndonga buka puasa. Dadi lurah DPR dilantik dongane ndonga buka puasa. Allahumma lakasumtu wa bika amantu. Ya kabeh-kabeh kepingine diplok. Aspal diuntal, besi dileg, semen diplok, nganti kadal be diuntal. Kudu DPR kene ngono. Iki nggih wonten calon DPR rawuh, tapi mboten kula sebat asmone. Nek disebat asmone ya soalnya bayar dewek iklan sih, Bu. Muwur ora. Napunten nggih, Bu DPR. Ya biasa Bu anggere arep pilihan nah tekane pas lagi pengajian, Bro. Tekane pas lagi ana arep pilihan tok, Bu, tapi udah DPR kene ngono. Sor langit tato. Wong puasa nek imane kuat, menu buka puasa ning goreng tempe nyambel terasi bekrasane nikmat. Betul, Bu? Monggo perhatikan bareng-bareng, wis dicawis-cawis nah kabeh menu buka puasa bareng tong-tong bleng azan maghrib. Mung mangan kurma telung biji, nginum seteguk air ke weteng rasane wis puas. Betul? Leres? Kuwi wong imane kuat. Tapi nek imane amatiran, walaupun buka puasa manune pepek rasane sing grungsang. Walaupun pangane pepek rasane sing kekurangan, sing lanang protes, "Mak, mak, puasa karo puasa ngri padha." Boknya dadi wong wadon sing kreatif, masak sing anak letere apa, sing anak klenyis-klenyise. Sing wadon semur pak, bakawe duit 50 pe protes. Jatah 50 sing go ngapa jaman saiki, Pak? Bocah sekolah njaluk bayaran sepatu tas pada bodol barangan aku isi nggone muslimatan fatayatan celak bedak kincutong kabeh sedal kicing tek rafiani. Kondangan sepirang-pirang kaiki badak. Malah badar untuk kuklan bianyar durungan ganggong gelang bocah rungan gue suweng pacitan badan durungan asing dituku aku isin gue arisan pak setor listrik setor arisan durungan asing gue agan kayak gue kutangku ral rawi lengannya pedot beri kerung ganti kok malah datakan protes yang anak leter-kleter sing lanang kurang syukure sing wadon kaken tuntutane jangan salahkan. Saben bulan Ramadan malah akeh maling. Akeh rampok. Rampok yang bersenjata api dan rampok yang berdasi rapi. Rampok sing rampok secara terang-terangan, tapi ana wong rampok duit rakyat hanya buat beli jam tangan. Ana wong rampok warung pinggir sawah, tapi ana wong rampok duit rakyat pakai tas-tas mewah. Ana wong rampok karena ekonominya sulit, tapi ana wong rampok di rakyat hanya untuk hidup bergaya elit. Ana wong rampok karena memang wajahnya kecut, tapi ana wong rampok di rakyat hanya buat beli cangcut. Lah, kula cerita kaya kiye, Pak? Orang ngritik pemerintah mboten. Justru kula niki supaya jenengan dadi wong dusun niku bangga. Bayangkan ki Pak Ahmad Rustadi karo Ibu Muntasanah. Niki wong jenenge badhe kuwi nembe enteng akeh. Yang go tuku klambi sing seragaman sing pacitan sing nyangun apa meneh sing kanceng kareng. Badhe mesti dulure njaluk disangoni kabeh. Lah kok nang bulan Syawal pengajian semeriah kiye? Berarti kan Ramadan niku sesuai ngendikane Syaikhul Qadir Al-Jailani. Ramadan adalah bulan ditambahkannya rizki untuk orang-orang yang beriman. Masalah kelambine ora anyar niku urusan buri keri. Sebab sing dimaksud sugih kangge wong-wong sing iman niku wong sing Ramadan justru ngibadahe ayem, ngibadahe istiqomah.
Saben jenapi ngendika laisal ghinna an kasratil ardi walakinnal ghinna ghinna nafsi, sing diarani sugih niku dudu saking akeh banda. Tapi wong sugih niku sing paling ayem atine, wong sing paling tentrem uripe, niku sing paling sugih menurut Kanjeng Nabi. Insyaallah piye ra wekle wong-wong sugih nang alam jagat raya. Kenapa bisa jadi jenengan lebih sugih ketimbang mumpuni, lebih sugih ketimbang Pak Kapolsek, lebih sugih ketimbang Pak Lurah? Soalnya jenengan terima duduk praktis, pokoknya yang lemprak sikile atis. Ora keduman senek be ikhlas, malah rawuh mriki mbok modal akeh. Modale akeh bayar bensin, bayar rombongan, durunganake njaluk cilok, njaluk pentol, njaluk balon. Rawuh mriki modale kathah. Justru jenengan lebih mulia ketimbang mumpuni. Diamini berat apa? Tekulang. Jenengan sedoyo titel derajate lebih mulia ketimbang mumpuni. Sing banter berat apa? Kenapa lebih mulia ketimbang mumpuni? Saling jeran rawuh kuantem meriki tanpa rasa pamrih. Lah nyong tekake ini kan jelas ngenten-tenten amplop. Bisa jadi niatin jenengan lebih suci, lebih tulus ketimbang mumpuni. Maka moga-moga walaupun ngataniku ikhlas kabeh ben ngesuk bareng-bareng kumpul teng sorgane Gusti Allah. Allahumma. Mulane setelah Ramadan usai, kulon jenengan sedaya niki diwastani Syawal. Syawal ke artine jengat. Napa? Jengat iman takwane, jengat ibadahe. Sebab napa lewis digembleng karo puasa. Jangan hanya jadi hamba Ramadan. Soale kita wis digembleng puasa be 30 dina. Kenapa kok 30 dina? Seletan biul ghafilin cerita. Bili ternyata kula panjang sedaya nggone puasa 30 dina sebab biyen Gusti Allah menciptakan ruh dan syahwat niku bareng-bareng. Kenapa ruh kali syahwat dicipta bareng-bareng? Karena oleh Gusti Allah Pak mangke-mangkene ruh karo syahwat niku akan didokok teng atine kula jenengan. Bareng ruh kali syahwat pun dicipta, Gusti Allah bertanya karo ruh sing ditakoni pertama niku ruh, ruh man anta, sapa kowe? Ternyata ruh jawab anna abduka wa anta robbi, kula niki hambane panjenengan dan panjenengan adalah Tuhan saya. Ya mantep nyong seneng karo jawabanmu ruh. Tinggal syahwat ditakoni, syahwat man anta, sapa kowe? Ternyata syahwat antuken jawab anta anak-anak, lo gue, lo gue gaul nemen ya wong rawo kele ya ngerti ana lo gue en barang. Nah gue jawabane syahwat kayak gue bu angkuh, sombong, angel diomongi. Akhirnya gue selalu ngucap kayak gue jawabanmu. Oke lah kalau begitu. Tak penjara kue syahwat mergo sombong. Tak penjara kue 1000 tahun. Radiwe mangan, radiwe nginum, radiwe lati, radiwe openi, radiwe takoni, dinengna dan dicorkan. Dicorkan. Bahasa rawa kelene kan dicorna. Berarti kan bahasa Indonesia ini dicorkan. Salah ku apa? Dicorkan 1000 tahun. Radiwe mangan, radiwe nginum, radiwe takonis bareng 1000 tahun dikeluarkan dari penjara. Takon iman yang Gusti Allah man anta, sapa kue nafsu? Nafsu jawab anta anak-anak, lo gue lo gue isi ngeyel ya. Oke lah kalau begitu. Tak penjara maning kue syahwat 1000 tahun. Radiwe mangan, radiwe nginum, radiwe lati dicorkan 1000 tahun maning. Ditokna saking penjara takoni mali teng Gusti Allah man anta, sapa kowe? Anta anak-anak, lo gue lo gue es yangil ya. Oke lah kalau begitu. Tak penjara maning kowe sawat 1000 tahun, total 3000 tahun sawat di penjara teng Gusti Allah. Radiwe mangan, radiwe nginum, radiwe lati bareng 3000 tahun ditokna saking penjara. Gusti Allah takon malih karo syahwat, man anta, sapa gue? Syahwat akhirin jawab ana abduka wa anta robbi, kulo kawulane panjenengan lan panjenengan adalah Tuhan saya. Nikulah modele wong sombong kudu dipenjara disit.
kudu diasor nasa asor-asor diasoraken sing tentang Gusti Allah. Wong sombong niku sing asoraken Gusti Allah. Bareng diasorna 3000 tahun di penjara nembe syawat luluh manut dadi kawulane Gusti Allah didokoklah teng manahe kula jenengan. Ikilah sing akhirnya berbentuk menungso ana nek kula jenengan ana ruwe ana syahwate tek cek disit ke menungsa temenan apa utuh sebelah kanan. Assalamualaikum. Halo, masih sadar? Nah, berarti asih ana ruwe. Nyong kuatir jasati nang kene tapi ruwe lagi nang omah nyekel remote. Sebelah winking mriki ngandape wit ya Allah nggone ngaji niki ketutupan alas roban sakane pirang-pirang. Assalamualaikum. Tak deleng ibune ayu ayu kabeh ana sing jilbab ireng ana sing coklat ana sing biru ana sing ijo ana sing brontok ana sing brose nang dada ana sing digubet mari nggulu ana sing gone liftikan wabange menger-menger kaya iwak lohan ana sing alise langcewit celurit medura berarti kan ana syahwate. Tak deleng bapak yang ganteng-ganteng kabeh ana sing pecinan ana sing nganggo baju batik ana sing kokonan ana sing katokan ana sing sarungan sarungan katokan ora sih Pak. Polosan sarungan polosan cici katokan bulurah ya bulurah meyakinkan saya jadi sarungan iku katokan bulurah. Oh sarungan katokan jadi sarungan disit apa katokan disit. Oh katokan disit terus sarungan iya mau kayak Superman katokan disit terus gak disempakan. Jadi saya pakai nang jabaya. Nek sarungan ya katokan berarti onten syahwate. Disarungi dikatoki mergo onten syahwate. Berarti lengkap jiwa kita Pak. Lah tapi ono ruweh ono syahwate kok mboten puasa 3000 tahun. Kenapa mung 30 tahun padahal kita onten syahwate. Ternyata kulon jenengan iki dipun tresnani kali Gusti Allah. Sebab umat Kanjeng Nabi niku cilik-cilik lemah-lemah. Kanjeng Nabi mon yuswane 63 tahun. Makane kula jenengan puasa 3000 tahun ya umure ora nyandak. Jangankan 3000 tahun, puasa 1000 tahun tetep umure mboten nyandak. Jangankan 1000 tahun nyongkon puasa 100 tahun angkat tangan, Bu. Kapan gone payu rabi? Puasa 30 dina burung-burung payu. Puasane 100 tahun. Prawan tua, prawan tua. Siapa yang mesti ngomong? Nyong ya. Nganti 17 tahun, kue bukannya ora payu ya, sorry, hello. Sing ngantri pirang-pirang. Bisa nganti 17 tahun nyong urung nikah, karena maaf ya, belum ada laki-laki yang beruntung mendapatkan saya. Gitu tuh karena sombong Bu. Walaupun sing lamar akeh tapi kan ora tertampani. Angger kabeh-kabeh sing lamar ditampani ya uli grandongan nyangan-nyangan. Mboten percaya mumpung wonten Mbah Yai, nuwun sewu Kiai. Menawi laki-laki memilih wong wadon kan boleh menentukan nggih Kiai. Nggih nek ora nganti milih ora nentukaken Bu, jenenge suami kuwi kan keramat gandul. Niki temenanan bulura ya Allah bulura ora percaya karo nyong. Suami niku keramat gandul, tapi sanes gandul keramat. Keramat gandul. Keramatnya suami niku nggo gandulan wong wadon. Sepinter-pintere wong wadon tetep badhe nderek suami. Semanten niki kula, walaupun kula tukang ceramah, suami kula niku gandulane kula. Ya mbok sapa ngesuk nyora ngerti ngurung-urung ulih. Suami saya niku adalah keramat gandul. Nggih gandulane kula. Dados nek kula walaupun sepinter-pintere kula ya kula kudu golek wong sing ngerti agama, sing imane kuat, sing betul-betul bisa mimpin kula. Soale nek wong wadon nun sewu, sepinter apapun, setinggi apapun ngilmune, bahkan penghasilannya lebih banyak ketimbang suaminya, tapi nek ngerti agama, mboten mungkin menyepelekan suaminya. Maka niki, oh ya tepuk tangan di situ, rapapa silah.
Mulane kenapa ada fatayat, ada muslimat, onten rutinan pengajian. Wong wadon tetep kon kudu ngaji. Khawatir mbok nganti ulih wong lanang ora ngerti agama, bahaya banget, Bu. Istri babaran, ora ngerti mandi wiladah, suaminya yang tanggung jawab sampai akhirat. Bayangkan. Sing wadon haid datang bulan, ora ngerti cara toharoh sing bener, suaminya yang tanggung jawab sampai akhirat. Ngrumati ari-arine bayi, tanggung jawab seorang suami. Saking gedene mbok tanggung jawab wong lanang, kon milih wong lanang selamar-lamare ditampok. Mule grondong anyang-anyangen. Ora sang jodok-jodokna barang, ki mona sing jodok-jodokna. Enggak usah merebut peran Tuhan. Kenapa santri ana sing cepet payu rabi, ana sing santri durung payu rabi? Sing santri cepet payu rabi karena manut karo Pak Kiai. Lulus saking pesantren, biasane jodone alumni santri mriku mawon. Tapi sing durung payu rabi bukannya ora manut, manute ngkuli sing manut. Ki udah lagi pembelaan, tapi Pak Kiai ngendika, santri sebelum usia 27 tahun adalah masa emas untuk ngabdi di masyarakat. Nembe kelakon ki ceramah sombong banget nanti miring-miringi. Saking senenge kula dados santri, mula keng nopo, walaupun kula niki dinten-dinten ceramah, kula niku ada hari khusus yang tidak ngisi pengajian sama sekali. Nggih niku khusus hari Jumat. Kami enggak menerima tamu. Tamu ramu pun ngapunten sangat untuk sementara dipulangkan. Kasih. Kami enggak menerima tamu dari Jumat. Kemudian kula niki khusus nek hari Jumat paling menawi dalu ngisi pengajian, tapi kalau pagi sampai sore khusus kula ngaji kitab. Kula sowan dalem kiai teng pondok atau Pak Kiai kula sing tindak kubu kula. Kenapa harus ngaji walaupun kula tukang ceramah? Saya ndak mau. Ceramah niku hanya modal saking internet. Kula ceramah modele mung sekedar lewat internet, apa ngisuk Mbah Google arep tanggung jawab. Ceramah niku kudu duwe guru. Sanad ngilmune tetep kudu jelas. Sak menten piyayi katae kok ngrungakaken kula jenengan kondur diamal nasilahkan boten-boten napa-napa, tapi tanggung jawab saya begitu berat sebab napa akan disuwuni pertanggungjawaban. Maka saya walaupun andon turu nang pesantren tetep kula dugi sapriki tukang ceramah tetep kudu ngaji. Bahkan kiai kula bertanggung jawab atas apa yang saya sampaikan, dan semua pakai dasar, bukan ceramah hanya sekedar pakai nafsu. Tapi kulo ngangge dasar supaya nopo boten salah jalur, tetap semuanya ngangge syarat. Mula pramila alhamdulillah. Niki kok mendungi mandan peteng ya, Bu? Mendung belum tentu hujan. Yang PDKT belum tentu jadian. Yang pacaran belum tentu kepelaminan. Yang jomblo belum tentu kesepian. Mbak Kiai sebelahi Pak Kapolsek, kami tahu lagi batin. Ya Allah mumpuni bocah kulenje temen. Nun sewu Mbak Kiai ngapunten, kula dasare kados niki Mbak Kiai. Jane kula pun diomongi teng rama biyunge kula. Lambatan pareng lenje-lenje, Bu. Jane sonten niki termasuk wis mandan mareni. Cuma kadang-kadang kelalen. Nah ya aku anggar ora lenje ora liake. Ake jamaah maksudnya sallu ala Nabi Muhammad. Pokoke mangke nek Jawa rampung kados niku nggih Bu nggih. Nek Jawa rampung kados niku, niki kula tak lanjutaken. Mumpung tesi acarane haul kaping kali adalah dalam rangka bulan Syawal. Kula namung badhe cerita, bilih Syawal niku rata-rata tiang padha ngakoni salahe dewek-dewek. Betul? Leres? Saya ngucap sugeng riyadi sedaya lepat nyun pangapunten. Saya karena mau mengakui kesalahan. Tapi maaf, secara syariat wong jaluk ngapura boten saged di global. Dengan hanya sekedar ngucap sedaya lepat nyuwun pangapunten. Kenapa? Karena maaf nun sewu, lamun si lamun sing dijaluki ngapura ngerti salah sing endi sing lagi dijaluki ngapura. Boten sakit secara di global. Mula kadang-kadang anak bapak-bapak dume CS, Kang, kosong-kosong. Kosong-kosong.
Memang ngertos kula niku hanya sekedar guyonan, Pak. Tapi itu menyakitkan hati bagi yang tersakiti hatinya, sing pernah didolimi. Niku satu kata-kata sing menyepelekan, gampang temen sih jeluk ngapura kayak gue. Maka tenggene Al-Ibris, teng tafsir sawi, bahkan teng kitab namanya kitab Injil, kitab yang Kristen, teng Bibel namanya. Ada satu riwayat yang ceritane plek jiplek nganti telung kitab niku kembar ceritane. Berarti niki cerita masyhur dan dasare niku kuat. Sampai-sampai riwayat niki teng tiga kitab menjadi dasar syarat wong jaluk ngapura. Geniku riwayatnya, dulu Nabi Daud alaihissalam pernah dosa kali Gusti Allah, yang dosa yang boten saged di ngapura teng Gusti Allah. Hanya bisa di ngapura kali manusia yang pernah didolimi. Riwayatnya Nabi Daud niku seorang raja, ya seorang nabi, saking sugih dan saking kuasa nih piyambake dados raja. Ternyata nek sholat nang musolane piyambake Nabi Daud niku dijaga 3000 prajurit dalam rangka supaya Nabi Daud sholatnya niku khusyuk dan tidak terganggu oleh siapapun, saking kuasa nih gone dadi raja, saking sugih dadi raja. Nabi Daud istrinya berjumlah 99, guys. Sampai teng riwayat diceritakan model hidupnya Nabi Daud kalau 3 hari, hari pertama khusus untuk ngurusi masyarakat dan kepemerintahan, hari kedua khusus untuk ibadah kali Gusti Allah dan tidak boleh diganggu oleh siapapun, dan hari ketiga khusus go ngelayani 99 bojone sedina drok. Ya Allah, pretiel keropos keropos lempuh lempuh. Lo anu karo 99 bojone ku sedina tok. Ya Allah. Be, alesane bene kowe. Be, Nabi Daud niku sampai ngucap kados niki. Ya Allah, bojoku 99 ku tanggung temen ya. Ternyata Nabi Daud alaihissalam punya hajat kepingin genep na bojone sing mone 99 supaya berjumlah dadi. Kok pinter jenengan? Pun ngertos ceritane napa tereng? Tereng tapi pinter. Oh, ngepas-ngepasna. Ya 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 ya. Dan ternyata bareng lagi golet bojo sing ke nomor 1, ketemulah dengan seorang perempuan yang cantiknya luar biasa. Kedhe dhuwur lencir kuning irunge bangir mripate belalak kulite putih irunge mincis lambene tipis ayune persis kaya mumpuni. Jenengan nggoning guyu kaya ora terima banget kok. Sangat-sangat keberatan nggoning guyu. Ya wis ora apa-apa. Saking ayune ku wong wadon sing ditaksir oleh Nabi Daud alaihi salam, ternyata saking ayune nganti saemok, denok, montok. Ini pakai olah-olah kubur. Usut punya usut, weruh sepisan langsung jatuh cinta, dicarilah informasi. Ternyata kuwi wong wadon ayu sing ditaksir nang Nabi Daud uwis duwe. Kok pinter maning jenengan, Bu? Oh, ngepas nang maning. Siapa suaminya perempuan cantik itu? Ternyata suaminya bernama Urian bin Hana, prajurit kroconya Nabi Daud alaihi salam. Malah bojone prajurite, Bu. Ya Allah, akhirnya kan Nabi Daud seorang nabi, ya masa nggone gendak bojone wong. Akhirnya Nabi Daud de prinsip, jambu alas godonge ija sing digagas wis duwe. Ada gula, ada semut, belum janda jangan di. Pinter maning jenengan, ya Allah. Akhirnya dari situlah Nabi Daud alaihissalam, maaf ya ngapunten iki mandan sensitif. Mas enggane nabi nduwe pikiran licik, tapi nana keterangan iki kuwe. Malah nganti telung kitab malah Nabi Daud muncul ide liciknya. Kepingin kepriwe carane bojone Urian supaya dadi randa. Akhirnya Urian bin Hana mau ne tingkatnya niku namung Bribka, Pak Kapolsek. Bribka. Ya tentara ya kopral kayak gue lah, tapi orang saya tambahin kaprel. Maaf ya, mak tentara. Tingkatnya mau Bribka, kopral be kaprel.
Tapi tiba-tiba langsung dikasih jabatan oleh Nabi Daud. Uria naik pangkat langsung jenderal bintang 2, panglima perang. Urian seneng. Tapi inilah politik liciknya Nabi Daud. Temenanan, Nabi Daud tahu Urian gak punya ilmu, gak punya prestasi. Anak perang, Urian langsung dikirim ke medan perang. Maju ngarep dewek, malah mati di si dewek. Orang ngerti taktiknya politiknya perang, ketebas pedang, makbres. Akhirnya Urian mati modar. Bareng mati namanya mati syahid. Wong mati nang medan perang bareng bus mati syahid. Ternyata bojone Urian dadi randa. Akhirnya langsung dirabi nang Nabi Daud, didadek nang bojo sing nomer. Cerdas banget jenengan. Nembe bojo rong wulan ana kejadian. Ketika Nabi Daud lagi sholat nang musala piyambake dijaga 3000 prajuritnya, lebar sholat kok ternyata tertiba terdengar ada wong padu, ana wong tukaran. Wonten tiang padu, akhirnya Nabi Daud lebar sholat langsung marani jebuling gone padu nang serambi teng latar musolane Nabi Daud. Nabi Daud juga terheran-heran, wong dijaga 3000 prajurit kok ana wong padu nang ngarep serambi musola. Akhirnya ditakoni wong padu, lagi pada ngapa sih? Reang padu gawe berisik, ganggu wong sholat. Salah satu nih jawab, nuwun sewu, duhai raja kula Nabi Daud alaihi salam. Kepriwe nyong ora padu? Ki wong lanang sing nang ngarepku ki, karo nunjuk wong lanang sing setunggale mali niku. Wong lanang sing nang ngarepku ki wong anu ora bener banget. Nyong ki pancen wong kere, nyong pancen wong mlarat, nyong wong miskin, tapi harga diri nomor siji. Nyong duwe banda, ki mung wedhus siji. Lan dhewe wedhus siji-siji netil kok direbut nang wong lanang ki sing bojone wis 99. Sing wedhuse wis 99. Arep rebut wedhusku sing mung siji. Patut kaya kene dadi wong. Ora padu kepriwe nyong? Wedhuse wis 99 kowe sing rebut bo anu wedhuse nyong. Akhire Nabi Daud dlodhok keringet dingin. Langsung mlayu maring kerajaan, umpetan nang jero kamar langsung kemulan. Nang jero kemul karo ngomong, ya Allah. Mesti ke wong lanang loro anu duwong kae. Niki mesti duwong ke wong lanang loro. Temenan dugaane Nabi Daud, ternyata wong lanang loro sing lagi pada rebutan wedhus memang bukan manusia, tapi jelmaane malaikat Jibril dan malaikat Mikail yang diutus langsung oleh Gusti Allah untuk negur atas sifat liciknya Nabi Daud alaihissalam. Malaikat Jibril langsung malik teng bentuk semula, langsung mlebet teng kamare Nabi Daud kanthi ngucap, Daud, Daud, metu saka kemul. Sendika dawuh malaikat, sing dlodhok. Ngerti apa salamu Daud? Ngertos. Apa salamu? Merebut bojone wong. Salah apa bener? Ya bener tapi mandan salah. Maksudnya kepriwe? Lah, malaikat Jibril, Urian kuwi kan wis mati. Apa salahe nyong ngerabi randa? Iya, Daud. Tapi Urian mati kuwi gara-gara politikmu. Siki, jaluk ngapura karo Urian. Merga Urian orang ngerti, angger bojone Urian wis direbut nang sampean. Kepriwe jaluk ngapura? Urian kan wis mati. Iya, mangkat paring kuburane. Gusti Allah ora bakal ngapurani dosane sampean nek sampean durung jaluk ngapura karo Urian. Mangkat siki. Unjuk sediko dawuh, dawuh, dawuh malaikat. Langsung mangkat paring kuburane Urian. Karena Nabi Daud diparingi mukjizat iso ngobrol karo makhluk gaib. Tekan maring kuburane Urian, Nabi Daud ngucap salam. Assalamualaikum. Ternyata Urian nang jero kuburan langsung jawab, Waalaikumsalam. Sapa? Nyong. Nyong sapa? Daud. Mumpuni puniki wis mendunge bleret-bleret. Jenengan sebelen nang sebelen ora pahaman temen. Nyong pancen mumpuni. Tapi kan nyong sementara lagi praktik jadi Nabi Daud disit. Mumpuni, mumpuni. Nyong siapa? Daud. Daud siapa? Mantan rajamu. Geligah, Urian langsung lenggah. Mone lagi turunan langsung lenggah. Ya Allah, raja, nikin janur gunung sangat.
kok kersa ziarah maring kuburane kula wonten dawuh napa raja? Kaya keurian. Njaluk ngapura banget ya. Sampean mati malah nyongkin nembe ziarah. Ora njaluk ngapura ora apa-apa raja. Wong jenengan dereng njaluk ngapura menpun kula ngapurani mboten napa-napa, temenan apa? Nggih. Ya wis nyontek bali monggo. Nabi Daud langsung kondur, seneng banget. Nembe pitung langkah saking kuburane Urian di stop nang malaikat. Stop. Malaikat Jibril ngendek Nabi Daud. Njaluk ngapura apa urung? Uwis. Wis ngapurani uwis. Kok bisa ya? Malaikat Jibril kaget, mesti nggone njaluk ngapura ki ora bener. Baleni maning. Urian nganti tekan matine urung ngerti angger bojone kuwi direbut nang sampean. Matine pun gara-gara politike sampean njaluk ngapura sing temenanan. Ya. Balik malih teng kuburane Urian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sapa maning? Nyong. Nyong sapa? Daud, kumumpuni. Daud mantan rajamu. Loh, kok tawon kemicilite kuning? Wis pamit malah balik maning. Iya, nasing ketinggalan. Nyong gitu tegur langsung nang Gusti Allah. Aku njaluk ngapura ya Urian. Sampean mati kuwi gara-gara politike nyong, merga nyong ge jatuh cinta karo bojone sampean. Sampean kuwi nyong ngerti jane ora duwe ilmu apa-apa tapi dadi panglima perang ben sampean mati nang medan perang alhamdulillah mati temenanan. Lah bojone jenengan randa dadi langsung tekra binang nyong njaluk ngapura. Merga sampean mati gara-gara nyong ti ngapurane ya Urian. Ternyata dep Urian ora semaur apa-apa. Nabi Daud keweden. Urian ki nyong njaluk ngapura nyong dijawab dhisik kok isih melek ngapura sih. Urian ora semaur apa-apa, Pak. Dienteni nganti jawab nang kono Nabi Daud nganti nangis teng kuburane Urian 40 dina. Karena Urian ora semaur apa-apa, jan nganti 40 dina. Diriwayatakan tangisane Nabi Daud teng kuburane Urian malik dadi sungai dados kali sing kaline banyune miline deres luar biasa makili tangisan Nabi Daud mengakui salah dan dosanya sing akhire teng dina 40 Urian gelem semaur. Apa semaure si Urian? Aku iki prasasat loro tangtu jampi mbok aja amung lamis kang uwis dadine amung dides akeh tulodo kang demen citra uripe rekoso milih sawiji endi kang suci banjur bisa mukti. Niku suara kula nomor 5, Bu. Si nomor 1 nggo esuk maring. Soale wingi kula nyalon dangdut Akademi Indosiar tapi langsung ditolak. Soale jere mbok nganti juara 1 ngalah-ngalah nang Lesti jerene. Ternyata Urian nang dina nomor 40 semaure kaya ya kepriwe maning ya Wud Daud. Mone ngormati banget karo Nabi Daud wong rajane tapi spontan langsung ilang rasa takdimnya karena mangkel sih Bu. Ya kepriwe maning ya Wud Daud nyong wis dadi batang. Bojone nyong wis di bojo nang sampean. Jane ya manggua patut cedhak. Waktu nyong esi urip kok nyong ngerti politikmu arep ngerebut bojoku. Nyong pancen prajurit kerocok. Tapi harga diri nomor 1 merga apik lan alane wong wadon kowe melu wong lanang. Aku pancen prajurit kerocok. Tapi harga diri nomor 1 lo asik kowe santai, lo usik kowe bantai. Tetep jenenge bojo kowe ageman. Tapi sampean ngerebut bojone aku nyong ora ngerti politike sampean kaya iki carane nek ngerti tok pacul disit malah gulumu nang nyong. Tapi wis dadi carane Gusti Allah mewafatkan saya dengan keadaan syahid maka kuburanku saiki wis didadekna surga nang Gusti Allah merga nyong mati syahid.
aku ditemok nang karo Gusti Allah widadari sing ayune lewih ayu sekang bojoku yang anake bojoku timbat. Ikhlas ora? Ikhlas. Temenan, temenanan. Dene ngegas-ngegas mangkel nyong. Inilah yang menjadikan syarat jaluk ngapura harus menceritakan kepada orang sing arep dijaluki ngapura apa salah kita ben sing ngapuran ini ku ngertos. Contoh, Kang ngaturaken sugeng riyadi, nyong ki seksi anak wadone sampeyan ki wong salehah. Sebab anak wadon kerja nang Korea, anak wadone sampeyan kerja nang Korea tapi beda. Anak wadone nyong nek kerja nang Korea sepenuli gaji malah nggo foya-foya, nggo tuku klambi bea kaya artis K-pop. Sing ditiru malah artis Blackpink. Dadi duit gaji entek nggo hura-hura dina-dina. Orang hasil babar blas. Lah beda karo anak wadone sampeyan. Anak wadone sampeyan kuwi bocah saleh, mergo dididik agama kerja nang luar negeri pun yang berkahi karo keluarga. Ngambil kerja rong tahun malah anak wadone kan bisa tuku dongkelan sawah. Wis bisa ndandani omah pe lantai telu. Wingi sampean tuku pecaik malah bojone sampean gari tuku enmek. Nyong sentimen. Akhirnya nyong cerita karo Yusartina. Ki Yusartina tek kowe ngerti ya. Kayak tulen anake Sarmin. Gune kerja nang Korea tuh ora mung sekedar kerja, masih gane kerja nang berong tani seperti saya tuku dongkelan sawah. Anu gune kerja nu karo dodol mendoan. Yusartina ngandel karo nyong gune kawe fitnah kira dicerita-cerita negara wong sedesa. Lah wong sedesa dadi ngira anake wetone sampeyan ki wong nakal. Dadi keluargane jenengan disengit karo wong sedesa kuwi gara-gara fitnah nyong. Nyong njaluk ngapura ya Kang Sarmin. Asli wong njaluk ngapura niku cerita